Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Niki mun ajeng Ramadan malih nggih. Kurang pirang dina iki. Muga-muga do kuat poso kabeh. Sing ora kuat ya muka. Mangke nek Ramadan diakeh-akeh nom buka mushaf Quran nggih. Buka mawon. Syukur nek diwaca nggih. Syukur nek diwaca. Paling ora di demek ngoten. Sae, awon, awon. Ora. Diwaca, syukur diwaca. Masyaallah. Quran niku nggih kalbu zikir barang dadi. Mangkene sampeyan poso. Nek puasane krana Gusti Allah, ora krana tangga, ora krana sapa-sapa. Ora krana pamer, ora krana krana Gusti Allah. Ya wong poso kok gak krana Gusti Allah ya rugi ya. Kani ngoyo ya. Wis lesu, wis ngorong. Ora entuk apa-apa, gak entuk ganjaran sisan kan ya rugi nemen iku. Jadi kula niku yakin nek wong poso mesti ikhlas, mesti krana Allah. Lho nek sembahyang niku ajeng pameran ketok. Ngetak wacana sabikis ben moro tuaku. Piye ngoten niku saged. Lah nek sampean ajeng pamer poso niku sepundi sae carane? Napa ngelentuk terus nek ketemu. Nek ketemu moto sidah itu ngoten niki napa-napa. Jadi ida itu dengar pe marah tua cah iki cacingan ini mana orang kok dikira poso darah di cacingan mas. Jadi, masya Allah. Man soma Ramadhana iman waktu saban, wufir lahu mataqaddama min dzambih. Poso ngelebur dosa. Wong sing poso krana Allah, dan ora ana wong poso ora krana Allah. Percuma sampean ajeng krana napa teh. Krana napa poso? Ana sing gak krana Allah, apa? Diet ben kuru. Niku ya wonten nek niki niku poso. Poso ben kuru niku wonten nang wedok-wedok niku biasane nek berat badannya kok tambah-tambah, masya Allah. Aku wis diet kok awakku kok tambah gedhe ngene. Terus poso, niku poso kanggo ben kuru. Niku ora lillahi taala. Tapi nek poso Ramadan ku kabeh, kabeh wong Islam niku mesti krana Allah ora ono. Lah niku walese napa? Hu pira lahu mataqad dama minam di ngapura dosane sing wis-wis sing wis-wis niku sak durunge poso niku durunge poso saban rejep dosa-dosa niku kabeh entek kabeh nalika poso Ramadan nek sampean posone mok Ramadan tok. Ufira lahu ma taqaddama minna. Tapi wonten riwayat sing mboten mansoma tapi mangkoman. Sapa sing jungkung bengi nek dimaknani traweh witir nggih kenging. Jungkung bengi ana bulan Ramadan krana Allah maka dosane di ngapura sing wis-wis. Niki niki nek rodok tafsir-tafsir sing rodok nakal sithik. Berarti nek awake dhewe poso krana Allah golek ganjaran
di ngapura dosane senajan ora traweh. Tapi mergo ana riwayat mangkoma Ramadan imanan wakti saban, nek awake dhewe traweh witir krana Allah Taala, berarti ya, awake dhewe dosane di ngapura senajan ora poso. Iku tafsir wong nakal. Wong ana riwayate dhewe-dhewe ana mangkomane dhewe, ana mansoma dhewe. Tapi awake dhewe pun biasa nggih poso nggih traweh. Dadi malah lengkap awake dhewe iki poso mbek traweh meroi menceling. Mulane nalika Syawal iki mboten wonten tiang apike kaya jaman Syawal mboten. Ora, sampean titeni, sampean perhatekno, sampean mboten nate merhatekno. Sampean perhatekno tiang-tiang niku. Nek Syawal wong apik-apik. Mertua sing gawe ning perngutan blas ora tau ora mengut blas bulan Syawal mesem terus ae. Wong tuwa sing galak ora karuan. Syawal itu ya sumahe ngono. Persawal betutut. Niki napa? Mergo resik. Resik mergo apa? Mergo poso. Mergo jungkung bengi. Mergo dosane dikugulno kan. Dadi randi dosa karo Gusti Allah randi dosa. Mulane pintere ali songo mbiyen nek sawalan terus kon silaturahmi satu sama lain njaluk ngapura-ngapuronan mergo wis di ngapura Gusti Allah karek saiki ngapura mergo dosa niku wonten sing hakullah wonten sing hak Adam ana awake dhewe nduwe kesalahan langsung karo Gusti Allah misale lali gak salat ora dikandani omongan ngoten nggih sing bangsa dilarang-larang Gusti Allah niku sampean langgar niku hake dening Gusti Allah niku nek sampean poso sampean traweh witir ilang kabeh dosa tapi ana setunggal malih dosa niku sing jane luwih berat nggih niku sing hakut adami dosa sampean kalih dulur sampean niku Gusti Allah mboten ajeng ngapura sak durunge dulur sampean ngapura sampean niku berarti temri sampean nyalai dulur sampean dereng njaluk ngapura dereng njaluk halal Gusti Allah dereng badhe ngapura lha luhur kita niku pointere dadi sakwise di ngapura dosane sing langsung ning gone Gusti Allah saiki ben bersih tenan do halal bihalal ada istilah halal bihalal halal halalan kang ya aku nek anu ya dosaku ngapura aku yang ngono putune maran mbah kula niku nate ngrasani jenengan jenengan ikhlasake nggih ngapura ngrasani apa aja ngono nggih pokoke nate ora apa gak tak ngapura nek gak beres kadang biyen niku di nopo namine didedet-dedet ngoten niku nek njaluk ngapura kali mbah niku mbak ngapura tak ngapura aku jelasno kowe tau dosa apa mbak ngajak nanti kula rasani mbak rasani apa ini saya didedes terus saya nalika kula jagungan kali konco-konco jenengan lewat niku kula rasani mbak rasani piye wong kok tua ngono iku dagingnya atot mono ngenan mbae guyu mbok rasani ngono to mungkin nyon ngapun ten nyon halal mbah ya sana aku ya gawe ngrasani kowe ngrasani napa mbah ku anake sapa petakilan ya 00 ya dong niku terus
resik. Kayak zaman fitrah. Gak didosa kayak zaman. Mugi poso jenengan ditampi nomah barokah.